few moments later. Cukup sulit toh. Nggak olahraga, ya olahraga. Sing tenanan. Sekolah koyo adat biasane. Nen SD ngomong Islami. Cerdas. Thank you.
alhamdulillah kagareng lan kowe kok awake dhewe isih diparingi sehat lan karep saka wabah COVID-19. Apa truk COVID-19? Ora COVID-19. Walah, kabeh padha salah. Sing bener ki COVID-19. Weh, Bagong saiki pinter. Lah ya jelas, senajan wis kurang luwih 6 sasi ora mangkat sekolah, nanging aku tetep sinau kanthi daring roluring. Dadi yo tetep semangat, Truk. Apik iki, Gang. Apa kowe rada napa roti tekan wae? Ora yo, Ren. Wabah COVID-19 iki kabeh wae kudu menjalankan protokol kesehatan. Program Kabupaten Sleman yaiku Kita Mas Jajar. Apa kuwi, Truk? Kita Mas Jajar kuwi singkatan saka cuci tangan nganggo sabun, nganggo masker, lan jaga jarak. Raulah kumpul-kumpul. Wong ngono ta, Truk? Kula lah sekolah, ya padha nang wae dhewe-dhewe. Ibu-ibune dat nganti stres ya dadi guru. Ya pancen ora gampang dadi guru. Kuwi dalane Kang Mulya. Mula ayo kabeh Bapak Ibu guru, siswa-siswi lan tiyang sepuhipun sami bekerja sama tetap semangat demi kelangsungan pembelajaran. Lan uga memutus rantai COVID-19. Ah, bokok-bokok-bokok sabuni tok kumur-kumur. Karen, Petro, lan Bagong. Ayo, padha tetap semangat anggone sekolah neng omahe dhewe. Men, ben, ilmune tetap tambah. Bocah-bocah, gunakno waktu kang waktu selo nganggo ngembangke hobine dhewe. Sing hobine olahraga ya olahraga, sing tenanan. Sing hobine gambar ya gambar sing apik. Sing hobine dolanan kayaan dolanan pasak Bali. Weh ya ora ngono ta, Gang. Entuk dolanan tapi ya ngerti wayah. Muga-muga corona gak ndang ilang saka bumi lan iso sekolah kaya abad biasane. Neng SD Muhammadiyah Prambanan Islami cerdas dan berbudaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.
sampai nyepeng gamelan gading saha gamelan perunggu satru kalih tembe pusaka salah kedaden dadi anjang-anjang kene ing tembene dadi jaranan patine Prabu Stijo.